pun kula pasrah mawon Gusti. Gah. Niki luga kula jenengan. Omong ae. Piye. Dalu menika anggelan carios. Wauda mangkono guyon maton dalu menika anggelar carios sepasang remaja jatuh cinta. Joget kok iso lho rek Rumah saku aku pambukong kremo. Ora elek Mas. Wis lungguh. Sorry Pak. Wah, saking gak tunggal tak kono mbek aku. Baleni. Arep makan kremo. Prawane wong Lawatara isih cilik kok njaluk lagi aning taman Banjaranom kairing gending gemalan gongso kairing gending gamelan gongso kaenak rek baleni kok ngarep Mas. Mas tiboe piro tiboe kan sak piro kan baleni pambuka ngarep kesuwen lah baleni ndi sak piro Mas mulan tono mulan tani lumaris munggo ing rata kopat kabeh kaya gada wesi mulosani mongso jendho mas
malelo wong ana wong Solo kok dagdog malu lapo gak mbok dandani. Pakai paku deh, Pak. Bapak sing kecocok. Ya apa rek? Nek iki kendangnya muni to, Pak? Nek anu dok-dok ngono. Garu wis mbung. Pak, aku lu anu sindir. Wau to mangkono. Aning taman Banjaranom, para putri, para widodari aning Kadipaten Banjaranom. Medal kanthi kairing lelagon apa Mak yo? Niku lho, Pak. Jebul kae niku lho, Pak. Sae, Pak. Lawas Mas, lawas. Mas. Wau to mangkono kairing lagon ninggal katresnan. Ayu kaya ngene lho yo. Gawe wedak FIFA, awakmu apa? Aku merek apa ya? Pokok sing enek gambar wong wedoke iku lho. Oh, lah awakmu apa to, Dik? Pon. Wajah hitam jadi putih. Iya, aku memakai pon. Oh, pon. Kamu apa, Say? Aku pakai kliwon. Ya kuwi legi, kuwi paing. Pedak apa pasaran jane iki? Pakai Wardah. Menjadi mulus seperti ini loh. Kok pada cantik-cantik kebayake ya warna-warna kaya ngene ngebling-ngebling to, Mbak Yu. Sampean ning kene iki nyapa? Dolanan lho, Mas. Ayu dolan pinggir kuburan. Piye to, Mas? Iki ceritane taman. Kok, Mas? Ceritane taman kok pinggir kuburan iki. Lah iya kan taman makam pahlawan to. Aduh, Taman Kaputren. Taman Kaputren. Piye lah awake dhewe gek mulih wae timbangane selak seneni Rama. Ayo. Loh. Wekmu ning ndi to kalungmu? Sik to Mbak Yu, iki mau ki kan ceritane adus to. Terus ki mau prasaku ki tak telehne kono. Lah kok Roro gak enak nang endi ya Mbak Yu? Seneni Rama piye lho kowe kok? Sik to Mbak Yu. Iki ceritane nyapa? Awakmu mau ceritane nyapa adus? Adus. Nyemplung kali. Iya. Aku mau selulup lho. Layak ketok bayo. Ketok apa? Nyek apa ngono lah, Pak? Bayanganku apa ngono lho. Piye iki Mbak Yu? Lah terus lek seneni Aku Rama di seneni Rama Mbak Yu. Ya wis adewe tinggal ae bene iki. Piye iki aku ditinggal aku melu lho Mbak Yu. Piye yo iki? Ya ngono njaluk ijol Pak Karminto apa piye? Ki mau nendi yo lek kondene kok iso aku lali. Lah sampean iki lho adus iki ya mbok yo ndekek barang iki yo sing ati-ati. Lah jenenge adus ning kali lho. Sing ilang apamu? Kalung. Kalung. Iya. Kalung emas sing ana gulumu. Kuwi to? Iya. Lah terus nyapa kok ora ndang mulih nututi dulur-dulurmu kae? Aku wedi diseneni Rama. Kuwi kamangka kuwi kalung sing numbasne ramamu. Iya lho. Nek sampe ilang kalungmu, kuwi engko kowe bakal didukani karo ramamu. Kek piye iki, Biyang Bang? Kuwi njaluk cah nom-noman pasir ku mosok ora enek sing gablek nukone kalung. Iki ndene sing nggawa kalungku to iki. Lu padha ora lho. Enek kalung gandule manuk tapi manuk. Kek piye iki? Lah terus
digoleki sik ning ndi mau sampean nek ndeke iki mau ning ndi? Tak telehno kene lho saiki kok ora enek. Ning endi ya? Digoleki sik. Kalunge ilang Pak Dalang. Kalunge ilang. Lah tapi njaluk aku bapakne ta kuwi kok padul aku iki. Sampeyan kan kudune ngekeki solusi. Lah iya. Kalunge ilang. Ya. Iki gawe sayembara berarti. Heeh. Sing iso nemokno kalungku bakal dadi bojoku. Iya lek lanang, lho lek wedok. Dase. Ya apa mestine lho. Nek sak sampeyan gawe sayembara. Iya. Sok sapa ae sing iso nemokne kalungku, nek wedok bakal tak dadekne dulur Sinara Wedi. Nggih. Nek lanang tak jak golek wedi. Tak jak mancing karo kan. Tak dadekno bojoku. Ayo wis nang Sayembara. sayembara. Ya wis sapa-sapa ae nang kene sing iso nemokne kalungku. Lek lanang bakal tak dadekne bojo, tapi lek wedok bakal tak dadekne dulur. Iki tenanan ora lho sampean. Ya tenanan kok Bayu. Setiap perkataan adalah doa. Aduh yo. Tip, apa jenenge teman cewa-cewa? Coba kowe sing anu diwiti. Aku kang ngaran Kebo Marjuat. Minak jinggo. Tutu. Aku Okondil. Sapa? Okondil. Sapa? Okondil. Oh, kondil ki apa? Okondil. Oh, Joko Kendil. lah omongane ra jelas lho. Aku Okondil. Aku ning kene golek piye kayu. Iye. Kowe kok iso mak beduntuk teko ana ing sendang kene, he? Aku wis ket mau. Allah betul. Sopo iki? Sampeyan kok gak wedi kok rupane koyo ngono kuwi. Ya wedi to. Ning gak apa-apa duwite akeh kuwi. Emang aku. Sampeyan sapa? Aku krungu enek wong wedok omong ayam boyo ya. Iki pancen anu Gustiku Putri gawe sayembara. Ayam boyo. Sapa ae sing iso nemokne kalung nek wedok didadekno dulur, nek lanang didase sampe nemokne. Tak ono kuwi obat angkemu ayu. Nyapok klobot iki lho. Angkemu kleru. Lah sing bener piye? Nak itu atekne ulur. Ulur. Nak anang diabine. Diabine. Abekne. Dirabekne. Kok ya krungu awakmu ki lho kok ya krungu kowe mesti kowe sing nyolong kalunge Gusti Putriku. Aku ora olong, aku ora ibu kali olong juga. Lho. Lah kok kowe ning kene kamangka Gusti Putriku mau adus mesti mbok inceng mestine sendiri. Ora inceng kebas aku ning buli obot. Entek ini yo. Mah. Ya mah to. Lah sampean mau wis kadung gawe sayembara lho. Ora i. Ora iso, ora san iki. Buktine ndi nek sampean pancen nemokne kalunge Gusti Putriku? Ayo ngunone uning to. Ora. Apa? Warnane apa? Ndak roh aku. Wong kae anu kok Mas, rada silver mengko kawat bendrat kok Mas kalunge. Awak tindak. Iya. Ini peline piye? Yo. Ya jaman ewe. Ilmu lolobot. Endi jajal kalunge nek pancen kowe nemokne? Akal tak ditane iki yo ayomu cocok. Kalung jajal. Jajal. Jajal tak tuloke. Wah, iya. Gak piye iki. Ngeten nggih. Gandeng sampean pun nemokno kalunge Gusti Putri kula jenengan balekne Ora mesane. iso kowe kudu tak api. Terus. Ayo. Sampeyan sing sembrono sampeyan
kok sak gon-gon gawe sayembara jajal nek ngene iki sing nemono kaya ngene iki terus piye jajal Ayo Lah api. malah dikon. Ayo api karo atuh nondel. Ayo kok tak kok nek otalah bul. mau tukone apa Otalah bul. sing kuwi lho gak penak Motor mabur. montor to mas aku ala abul itu lho Ayo Kok ketoke ulah enggak penak. jadi aji. wis sampean mau kan wis gawe sayembara kudu ya iso nampa tanggung jawab kuwi wis dadi janjine sampean Nek ono tak celuk tembokku. apa awakmu duwe wong tuwa Uwe itok, itok, uwe itok. tenan kuwi Nano. jajal nek pancen awakmu duwe wong tuwa celukun rene wong tuamu Mbak Biar, biar. Mbak aku ayo. Iya, bekne. Anakku nggih. Aku ayo. sampean gelem apa ora kuwi Anakku aja kondo-kondo. Konde, Mbak. Konde. Aku ayo. Hayo apa? Ayo dia bekne. sabar sih to mas aja nafsu sih ya Alhamdulillah sangat Abdullah. Oh iya tuh iya. ibu calon maratuwa Untuk iki, untuk bandet iki bandet. Aye. itu aku sih Untuk. Kowe njaluk rabiku karo sapa? Halo Ota. Oh iya. Bocah ayu kaya ngene apa gelem karo raimu? Ayo wewe. Ya maksude iku mbok sadar to Le, lha iki mesti turunan keraton. Ning nggone kadipaten kuwi mestine. Lek awakmu kaya ngene ya ora bakal ketampa Nah, tresnamu. ayungmu tak ayek nih, ayungmu. kalenge ditampa anu Gusti Putri Makasih. Mana? ning sampean mbok sampean wis siap tenan nek anake sampean arep duweni bojo iki Ya Nek aku ya mesti karo anakku ki mesti setuju ae. Ning bocah kae karo wong tuane keluarga besare apa setuju ndelok keadaane anakku ngene. Cara aku kan ya gak kolu ndelok raine iki. Maksudnya ku ya timbang dadi gelane anakku kan kowe becik ora usah lho, Mbok. ning iki Mbok, kabeh Mbak. mau wis dadi janjine Gusti Putriku Janjine sok sapa ae sing iso nemokno kalunge nek lanang bakal didadekne bojo Entul. entul apa betul? aku nek bentul ora pati aku udah garam Mas Ayo. bentul iki apa Entul. wis nek ngene Mbok nek pancen si Iya, Joko iya. Kendil pengin rabi karo Gusti Putriku Heeh. mara ana ing PLN. Kadipaten mara ing Kadipaten Pungkruk Kok ayo. Kadipatene di Banjarano Mas. Kadipaten Banjaranom ning kono kok sampeyan nglamar karo Gusti Adipati Aku ayo. Ayo. kowe njaluk apa Ayo ngono. kowe njaluk anu piandel ben iso ditampa ning kono Iya. Njaluk anu dongane biyung emban. Sampeyan Haji. kowe kok mara ning Kadipaten nggawa iki tapak asma ya Hepok aimu. gak oleh kaya ngono le gak oleh. Iya apa ya? Kayak bang. Iya bana. Ayo kok bana. Obat nih. banana Obat nih. Kowe penyanyi kok Pak obat nih. wis nek ngene monggo Gusti Putri kula dereke kundur wonten ing Kadipaten mangke matur kalian Rama Delok entuk. Ayo, Pak. Ayo. Apik nih, Pak. monggo Gusti Putri Sabar Le, sabar.
Anggap ngantuk aku. Rama ngantuk. Anakku Widosari. Dalam Rama. Wido Indah. Dalam Rama. Widotika. Dawa Rama. Wido Mari. Dalam Rama. Widowati. Jawa katimbalan Rama. Kurang situ. Widodo. Widodo iki lho. Kula Widodo Cahyana Putra, Pak. Kene. Apa enek wong wedok jeneng Widodo iki lho. Kene. Dawuh katimbalan Gusti Adipati. Ini nuk ini. Biyong embang Injis. kepiye mawartamu gula wentah putri-putri ning Kadipaten Banjaranom kene. Sedaya sami wiludes. Mosok pinter tenan kowe. Pinter tenan ya ampun. Pun kula pasrah mawon Gusti. Gak. Moh. Lah sampean niku lho seneng ya seneng ning ya dijaga. Iye. Jenengan niku Adipati. Aku kan Adipati sugih. Banjaranom sugih. Pak Karminto iki masuk ke bawah pimpinanku. Nggih. Kok ngerti weh? Putri-putriku mau mari Pak jadolan ning ndi? Kula jak teng anu sendang tangkis ngajeng niku lho. Ndi? Delok tukang dandan-dandan. Rasa ngicih. Nggih niku wau bibar anu seneng-seneng adus teng sendang. Mosok putriku Widowati mau jane sendang. Nggih. Nduk Widowati. Nggih Rama. Kok malih ayu aku kangen karo kowe. Anakku sing tak tresnani ya mung kowe lho, Nduk. Teh siji loro ra ono liya karo kowe wong ayu. Lah nggih, duka lho Widowati saniki lho malah ayu kok anu. Lancang. Boten. Ngece. Lah sampeyan lho karo anake dhewe kok haus iki lho. Ngerti anake sapa? Gusti Adipati. Ngerti no. Ora usah macam-macam sayang. Rama. Niku wau lho ical kalunge Rama. Sing jenengan tumbasne sing 40 gram niku lho Rama. Mboten lho Rama Berkah niki lho dengan ical lho Rama. Ilang. Nggih ical. Ngece. Mboten lho niki lho Rama kalunge. Ndi? Niki. Oh, kamu bohong ngapusi. Mboten. Niku wau niku lho ical. Jare ilang. Lah iki enak kalunge. Widosari. Kok ilang? Apa? Kowe aja mitnah karo dulurmu dhewe lho, Ibu oleh ngandung awak-awakmu Kok iki dadi Jare apa? ban. Kok ora dapuk ibu ae. Kowe rasa Yo, ngece. apa niku? Lah sapa ngerti dhisik anu mendem iki ratune. Sorry ya. Tenan kalunge ra ilang. Mboten Rama. Alhamdulillah kalunge ra ilang. Boten ical nika. Tenang. Boten. Iki lek sampai kalungku ilang, aduh hancur martabatnya Abi. Amin. Iki atuh teko aduh. Boten anu tamu ketingale. Enak jayon. Kula nuwun Kanjeng Adipati. Mas. Nali Mas. Wonten tamu Gusti Adipati. Ban, Pripun? nyapa kok iso nekani badut Indomaret? Biasane ya menten iki ngamen turut prapatan. Kayak ono dhuwit ndang kon ngalih. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Dereng-dereng kok jenengan ngilokno badut anak kula niku pripun kula ten ngriki niku apik-apik. Kula nuwun kok jenengan badut pripun panjenengan niku niki kok amiga kula niki. Niki luga kula jenengan. Ngomong ae. Sabar. Sampeyan ngalih mawon Mbak jenengan butuhne napa? Bondo, donya, arta, HP, iPad. Wah, donya. Lho, Jenengan niku kok ngoten to Kanjeng Adipati. lah piye kowe wong Kula desa? ten ngriki niku wonten perlune ning perkataane jenengan kok ngenyek kula kan. Amen lungguh cek. Lungguh ya lungguh. Sampeyan ngideng iki kraton karpet iki babut permadani teko Mekah Madinah kok arep gejak-jakan. Haram. Sabar Gusti. Dosa. Iki nggak cuma dijaga. Sisi aku.
Ngalio. Aku yo jijik. Kursiku. Lah Adipati kok polahe jenengan pinarak riyin. Kula tepangan Adipati. Monggo jenengan tepangan riyin. Amikula aka endil liki bating ngelamar Pulang riki badhe nglamar lamar cukup kula Joko Kendil kowe kuwi wong desa kowe rene apa ora isin karo kawula sebelum aku apa artinya indah oleh aku dibawanya tetangga Bob. nyawa lho Wis buyar. Lho, lah iki napa to, Pak? Iki ketoprak Mas, iki cerita. Oh, aku ya opo? Pak Mudin sampe lenggah Pak Mudin Mudin matamu. Dalah. Allah tak kira Pak Nek ancene koyo ngono. iya oke Yen kowe wani karo aku. lho Ayo. apa bakal saya tak wedeni yang kowe wani karo aku maju hari ini bakal tak pateni yo bajingan kowe tak pateni kowe apa sing jeneng Joko Kendil wonge elek tur metakil awake cilik kaya buta cakil kowe rene kowe aja Bajaringan Kon ku tuku bangunan aku bajaringan. Bajingan kaya bajaringan iki lho. Kayak ngeprok kono. Kowe aja guyon. Ngerti ning omahe sapa? Ayu padha serius. Diterusne lakoni. Karmito. Kice nyapa Ya ampun. apa tuh yo Ndase kaya mik. benang merah Nuwun sewu Kanjeng Adipati. sampean namine sinten Mbak Kula Mbok Ndil. Mbok Ndil Nggih. oh iki anak sampean jenenge Joko Kendil. aku kondil aku desa itu aku lene apa amal anak diko kowe rene arep amal masjid mau amal amal Saking pundi? Monggo pinarak. Semarang to, Bu? Nggih, nggih. Mas Kenet. Yo. Mas mandap sayung Mas tak tonyo ini kok padane bis Rono Dari arep Kanjeng bulan. Adipati. ini baik ini mbak Kanjeng Adipati. kula mliki ate amal Kula ngriki badhe nglamar putrinipun panjenengan. Amargi putrinipun panjenengan Nek ngomong diatur, Mbak. Kami sosolen ibun. putrinipun kula ketularan Pak Kolis nun sewu. masa gampang tipu Labine. Putrinipun panjenengan amargi putrinipun panjenengan sampun ngawontenaken sayembara. oke jem anakku engko ngi terus Joko Kendil boleh Kendil yut anakku ana 1 2 3 4 5 oke iji ae Nduk Wang Sulono Nduk iki enek panglamare Joko Kendil jawaban ini ada Delok kono delok kono apa kuwi pancen jodohmu apa ora njajal? Aku Rama. Wajahe lho, Ma. Jiek. Itu hidungnya ngene, Ma. Itu orang desa itu aku nggak mau loh, Rama. kowe gak gelem Nggak gelem aku, Ma. tak apa udu wi Sabar ya, Le. Sabar. kita uyang Lane jenengan iku wonten kowe aku omong obat robot oh pancen aku Sing seneng robot sopan ning Kadipati. aku seneng robot aku Gusti Nuwun Adipati. sewu,
Gusti Ita, Adipati. ita. Putrine panjenengan wonten gangsal cobi didangu sedanten Gusti Adipati. Undal atau undal. Ki apa ya gelem karo kowe iki bendina lho senam. Ayo Rama didelok dhisik Rama. Kok koyo ngene Rama? Ya trene iki ya. Aku wedi Rama. Ora usah Ora kok wedi. aja di engko hukum yolan. Aku mau Rama, aku enggak mau. Aku Gusti nggak- Putri, ampun wedi, ora lara. Ya apa? Gak gelem. Gak gelem aku Wis Rama. gugur. Aduh. Mulih. Ita. Udah. Setunggale lho Iki. Gusti Adipati. Nggih sedaya lho Gusti Adipati. Ita no. Sita. Setunggal. Ini Wido Zimbabwe. Didelok sik ya, Maya. Iya. Kaget welek. Sing wow. Baleni. Weleni. Piye. Emah aku. Pancen niku girap-girap. Gak demen. Wetenge gede kena beri-beri. Oh, tenge gede rek beri-beri. Iya ngawur anakku Gisik tok nek beri-beri. Gak gelem karo kowe. Ita. Sijine. Ita. Ini wineng mesti lem. Arkan, ini kan. Arkan wedok iki. Ada. Iya gelem apa ora? Enggak mau aku, mau. Kenapa gak mau? Lihat itu hidungnya. Ngawur irunge anakku koyo lampu iki lho. Iku Nggak mau menari aku. cinta-cintanya. Cici. Sama Romo juga jijik. Enggak mau. Ih, rungu apa ora, Krungu ora mulih. Cita elo. Apa Ita? Ora setunggal. Ora apa-apa kemiyuk. Kira sik cilik. Mbak, sik cilik Mbak ya. Kemiyuk. Guyih, Guyih. ndak apa-apa lho Gusti Adipati. Iki sik siji njajal anu ditakoni nek niki monggo Gusti. Niki tasih setunggal Piye piye Dok? jenengan. Ini ada pelamarannya Joko Kendil. Bagaimana? Mah. Lihat lagi. Ora mau. Ceritane ora ngono. Iki Lho, mah tak kuwi koyo ngono rupane. iki mesti go bisi. Ngesro iki, ngesro. Ceritane ora ngono goblok. Mas, ora usah ngisor Mas. Iki tontonan malah mabuk ning ngisor Mas. Ngaku ora ngandani apa-apa lho. Kowe Ayo, piye? nang ya. Enek panglamare Joko Kendil piye, Nduk? Nggih apa lek ngoten Rama? Lamaranipun Joko Kendal kula tampi. Larang. Ngrungokne opo ra, Iki kraton kok mau gejak-jakan kok padane lapangan. Iya. Oli. Iki kraton uduk lapangan. Oli. Oli apa to? Toli. Apa? Sorry. Sorry Gusti Adipati. Sorry, Oli. Iki pancen kok toli-toli iki. Oli. Duk, Nggih Rama. ayah nggak dengar. Coba kamu baleni lagi. Iya lamarana. Apa? Lamarannya Kamat Joko Kendal aku terima. Lele. Apa lu? Loh. Ngece. Lah kok nyelak mulut. Ele cepele. Atile. Lah aku welute semene cope sepiro? Enewi. Kowe ngrungokne apa ora? Iki kraton. Kraton aja dingge jajakan. Ora ngrungokne. Aku nono dhewe ya. Cobi Lamarane Joko Kendil piye, Nduk? aku terima Rama. Loh, kok terima kasih. Iya. Biar ratone buyar. Piye to? Alah po buyar iku. Jenengan niku malah ngandani lho, malah joget iki lho. Lho piye to? Ene ame yo. Kudune jenengan niku lak kaget. Nyapa kok putri jenengan Widowati kok iso napa? Takonono. Niki ngaten lho, Gusti Adipati. Aku lalu. Penting aku untuk bengi nih. Kowe untuk unduh ini. Nih, tuh. Ayo, nih. Terus. Niki pancene wau sampun damel sayembara. Kalunge pas ilang damel sayembara sapa sing iso nemokne kalungku
nek wedok tak dadekno dulur, nek lanang tak dadekne bojo. Lah terus Akhire si Joko Kendhil sing nemokno kalungi Gusti Ning Putri. hatine tulot dinten denak oten entos. ngerti aku kuwi sapa? Apa? Percil. Utuwi. Lah sapa? Utuwi ya, Bos. Gusti Adipati, menawi jenengan badhe ningali flashback kejadian wau niki lho. Kados mekaten nika Gusti. Oh, berarti sejatine bocah iki tasyakuran pernikahan. Utuwi. Etok-etok. Iki mana tak buat bobot. Berarti iku digelang. Iki enene Esno Jati. Heeh. Esno Jati tadi coba sejati aku. Heeh. Kuwi kok ngene kuwi. Gak genah iki ngomong sing genah. Mas. Apa sing genah, Mas? Sanggere wae kademen kok mesti blarah. Enek ipat ya, tapi enggak salah. Berarti kowe duwe sejatine sapa? Coba sejatiku. Iki tok. Bajar sejatine wujud. Sinten nika Gusti Adipati? Gusti Adipati kalianipun Biyung Ember. Aku gelem lek iki. Aku malah ya. Gelem lek karo iki. Wis. Tolong saya diber Rama. Mati kowe. Sik. aku sowenan iki. Tolong. Rono. Putri-putri Rono sik. Tolong. Sing narik kowe iki lho sapa? Ya ampun. Sampean niku sinten? Kok iso moro-moro kok dugi teng Kadipaten niku sinten? Sampeyan sapa, Mas? Nggih, kula. Aku jok iki sing dadi aku iki. Iki wis kalih. Wis. Wis kalih ya Allah. Sampean dapukane wis entek, Pak. Aku ora bisa ngoni Pak Karminto. Kok capek awake, Dik? Dapuanmu wis entek muduno. Kok capek sampean wis malih dadi aku. Sik. Maliyane karo Sampean niku sinten? sampeyan sapa? Nggih, kula ingkang paring asma Prajoko, nggih ingkang kala wau Joko Kendhil. Tasik nderek ketoprak jeruk Rembang. Niki mboten rokim to iki, Mas. Sak menika kula sampun pindah wonten Wahyu Manggala. Gusti Adipati, Mau apik kuwi ya. coba didangu putri panjenengan napa purun kalian iki? Sampeyan gelem nduk karo iki nduk. Emoh. Gelem. Lah sampean geleme karo sing ndi? Si Mang. Iki wis sik metu, Mas. Iya lah ceritane kok ruwet iki. Lah iki piye? Lah iki Widowati senenge karo sing Nyanyi, ngawas. Mas. Nyanyine kuwi sing nyinyo. Karete digawe. Nyinyo. Nyinyo nyinyo nyinyo. Sampe Anya. Joko Kendhile kene. Ning nyapa nyanyi nyanyi. Lah sing gawe iki lho sapa? Nyebut. Aduh, atane diprak. Kok rumah saku. Tapi jenengan damu. mosok golekmu sing akeh duwike. Joko Kendhil. Joko Kendhil. Dil. Apa? Iki lho Joko Kendhil. Aku sentak aku. Lah nyapa ning kono? Iki Joko Kendhil. Ayo. Dawuh. Ayo. Nyapa. Nyapa. Aku malah Cina lho. Prajoko, Dawuh. kowe seneng karo anakku iki. Kula estu tresno kalih putrane sampean. Sampeyan dia seneng, Nduk. Kaya ketoprak murung. Nggih, Rama. Nampa ya, Nduk. Berarti iki kowe padha senenge cah mangkleke rene lho, Mas. Biasane ku nek Bambangan ganteng niku mesti mlakune Oh. Tapi Bambangan rene sing taengengen lho, Tem. urung mari. Ngene, Nduk, rene sampean wis seneng cah loro, tak jodhone muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ping gara-garane sepasang remaja jatuh cinta. Bapak Karminto diaturi minggah. Masa ngono tok metu? Wis Wis malih ngene iki tok. Iya. Aku karo ngaku Prajoko ngono tok. Iya. Mbok sing duwowo omongane. Monggo. Gak. Dipun aturi kabeh ceritane wis rampung. Mister Sarminto diatur. Lah yo Mister kan Bapak Karminto. Sarminto iki Pak Lekku rek. Pak Karminto kalian Ibu Pak Karminto kalian Ibu Naryun. Naryun. Lah iya diaturi minggah wonten panggung. Monggo. Monggo. Sepote Cok. Kalian Mbak Mila kali Mas Miftah. Monggo. Semoga manten kekalih kalian tiyang sepuh saged minggah wonten panggung.
dokumentasi Bapak. khusus guyon maton. Monggo Ibu. Bu Nariun. Monggo. Bu Nariun. Monggo. Anu Aman Bu, kula mboten nyokot. Monggo Bu Iyun. Mbak manten, Mas manten mboten derek. Bu Iyun. Mbak Iyun. Monggo Bapak, Ibu, monggo. Dek Dika. Sing disunat ayo, Dik. Rambale. Rambale. Sini Kak, sini Kak, sini. Manten. Sini Kak, sini Kak, sini Kak. Foto bersama dulu bersama keluarga besar Bapak Karminto. Oke. Siap, kita foto dulu ya. Hitungan 1 sampai 6. ngono tok, Pak. Wis toh. Pokoknya hitungan 1 sampai 6.000 ya. Mas. Kakean, Mas. Kakean 1 sampai 3. Kayak bebas ya. 1 2 3 bebas tangannya, Kak. Oke. Bebas, Pak. Turu ya oleh. Oke. Kalau Bapak Ibu pokoknya kula dongane sehat terus. Amin, amin. Telepon. Amin. Adik minta lagu apa? Apa? Lagunya apa? Minta Adik, nyanyi, joget? Nyanyi apa joget? 2. Kicau Mania. Kicau Mania. Oh, istimewa. Gaspol. Senengane cah cilik-cilik anu Kicau Mania. Bisa ora sampean Kicau Mania? Yo iso Kicau Mania. Iya jajal. Kicau Mania. Nah, iki lho Oh, iya, jogetan gila, iki. gila. Kicau. Ayo, asik tok. Musik jajal anu jogetan nih. Oke, Bu, iki Bu. Sakit Bu. Sakit mandap boten apa Kak Ramito. Niki kita mriki mawon. Adik Kersane kita mriki kalian. mawon. Kakak di sini. Kakak sama Iya, adik kakak di sini sini. aja. Coba ya. Ini Kicau Mania dulu. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Jogetnya pada hari itu loh. Oke, siap. Matur nuwun. Sampun. Kong, matur nuwun. Matur nuwun, Sehat Bakar Minto selalu. sekeluarga. Le, neng ndi le? Woi. Sing urung Ini rampung karo om rampung. Kungi anu kungi kersane mandek. Pon kerjane mandap boten Kong. Kula totone. Manja boten napa-napa. Boten ono Kong mriki boten ono Kong. Kersane Ayo. kalih Om. Aring-aring biakar gedang campur sawi simbyang orang biangor kululison padot. Siji, yo. Hele. Ke tengah. Guyon maton. Yo, oke. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Pada malam hari yang penting kita happy bareng-bareng Mas Sai bersama Guyon Manton, yang penting kita happy. Jangan sampai susah, yang penting kita pada malam hari ini happy bersama Guyon Manton, bersama keluarga Bapak Karminto. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy. Coba. Keripik gedang, godhong teko, sithik edang waton roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Mohon perhatian sebentar, perhatian semuanya sebentar, mohon teman-teman. Sini. Mohon maaf, Pak. Spesial hari
hari ini sangat luar biasa. Adanya tanggal 6 Juni itu enaknya percil. Jadi pada malam hari ini pas hari ulang tahun saya. Semoga pada malam hari ini semua barokah. Amin, Jenengan amin. barokah sekeluarga. Saya juga dari Guyon Matun juga seperti itu. Amin, amin. Diparingi sehat kabeh. Aku ngomong cah sampeyan kae muga-muga kuat. Amin. Amin. Sampean yo sehat-sehat. Amin, amin. Awake Pak sehat no pikire sehat. Iki mosok gak ada hadiah, sehat no rezekine. Hadiah iki. Siap. Tiup. Saya ngomong. Terima kasih sayangku. Sama-sama. Iki anu bojoku lho, Pak. Ning nggih kepeksa dhek ngeraku. Ya ora ta. Pokoke ya. Cium, cium. Cium dasmu. Wis pokoke donga terus. Bojone kan Kok awet ngomong anak kabeh. bojone pas mendem. Tiup, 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 tiup. Ah terbaik. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Terima kasih. Oke, kiripe gedang-gedang velocity ada mata nota bila tahu semua dari mulai ketemu mandi bila panjang mulai ketemu lagi. Aku salam dari Guyon Matun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Satu lagi. Monggo Pak Kolis. Ya, saudara-saudara saya. Kedepannya saya disini dulu berdebat kita di malam hari ini. Atas nama dari seluruh kerabat kerja tugas, saya mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya kiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Terima kasih.